Panjenengan menika nglamar mboten ditampi. Kula mangke kang kombeng dhateng panjenengan kaji. Yo, lakune awake dhewe lumawat ana ing Parang Suko bebasan jangkrik genggo. Wah, jangkrik gas monggo, Kanjeng. Satu, dua, tiga. Mau panah bi, mas? Wes, bisa. Oh, wow.
Oh saklar. Oh saklar. Kakak.
wonten dawuh katimbalan Kanjeng Dipati. Sasampunipun jangan dika Kakang Patih Surwani ngaturake sembah kanthi ngangge rasing panembrama Kakang mengkaten kanthi tatas lan titis awet tinulas cekabeng para nayaka gungkang padha swaning dina bengi iki Kakang Patih Surwani. Nuwun. Ora liwat amung ndadake bombonge manah jeneng ingsun Kakang. Ora lewat pujo pangestu kuwahe mula enggal kebat ditampanono Kakang. Nyuwun sanget anggen kalau mundi. Mugi dados jajimat kula ing mangke sak bibaripun marak sebo wonten kersa dan dalem Kanjeng Dipati badhe kula radonaken sedaya para naekan kraja mandhapipun tamtama ingkang dereng marak sowan wonten kersa dan dalem Kanjeng Dipati. Mekaten inggih Kakang Patih Surwani. Inggih wonten dawuh Kanjeng Dipati. Dengan tika kula aturi swanendha sawetara nggih Kakang Patih awit ing paswakan agung menika pepak andher kang padha piswanan ing bengi iki. Mangestu akan dawuh Kanjeng Dipati. Kakang tumenggung sura kita. Sendika dawuh Kanjeng Dipati. Tak keporake sira matur ning ngarsa jeneng ingsun Kakang tumenggung kula. Sak daringipun matur lepat nyuwun samudra ing panesami Kanjeng Dipati. Iya. Kula minangka tumenggung mimpin sedaya para Senopati mandaping para prajurit. Sampun kula ulah pegaman sidhep gegaman Kanjeng Dipati. Yes. Sak wanci-wanci wonten para mungko saking panmono negari ing tundhonipun badhe njungkeng kabibawan Kanjeng Dipati. Kanjeng Dipati mboten sisah jengkar saking kursi gading kencana cekap abdi dalam temenggung sak para prajurit kadang. Kakang Tumenggung. Syukur-syukur mangayu bagya ya Kakang Tumenggung. Senajan tokeng sira iku ning sajroning Kadipaten Marga Kumantil kalebu Tumenggung sing anyar nanging wis cukat caket trengginas lan trampil Kakang Tumenggung. Ya pakarti kang kaya mengkono kuwi nggonen selawase aja nganti diodinia ya Kakang. Awit tinulat cekabeng kawula dasih kang padha pepak andher ing dina piswanan iki Kakang Tumenggung. Iya, tak aturis wendha sawetara ya Kakang. Bocah lurah ing tamtama wajib pamenggal diaturake. Sendika dawuh Kanjeng Dipati. Iya. Sakderengipun kalau matur, kula ngaturaken sembah bekti kunjuk Kanjeng Dipati. Iya, atak tampa mung dadi man bunga yang manah jeneng ingsun ya bucah lorang tamtama ora pujo pangestu wae enggal kebat ditampanono ya bucah. Nggih Kanjeng Dipati. Dados sampun kami tampi dados sejimat kawula Kanjeng Dipati. Iya. Tak aturi swendha sawetara ya bucah lorang tamtama. Bucah prajurit. Senajan to sira ya mung sak prajurit anyar wae nanging jeneng ingsun uga kepengin ya iku mangerteni apa kang dadi jejibahmu. Bucah prajurit enggal diaturake. Iya. Yes kaya ngene tak tampa wong gawe bunga yang manas jeneng ingsun ya bocah prajurit ora lek kudu pangestu ingsun wae mulai enggal kebat ditampanono ya bocah prajurit. Sampun kok tampi asto kali ado. Gus lurang tamtomu. Jeneng ingsun kepengin mangerteni jejiban kang tak sampirake pundake jeneng sira kanan kelawan kering enggal diaturake bocah lurang tamtomu. Kewajiban menopo sedaya sampun boten wonten ingkang ngliwati. Iya. Lah, kaya siang pantaran ing ratri ya bocah lereng tamtama. Upama nang sajroning kadipaten ing marga kemantelan piro bungkang kaya keng sira ku jenep papat utawa limo tak kira ana ing sajroning kadipaten marga kumantil ora gampang bakal ana dom sulping banyu kang bakal angling sir kali bawan jeneng ingsun bocah lurah ing tamto tak aturis wendha sawetara ya lurah ing tamto wangtul dumateng Kakang Patih Surawan. Inggih wonten dawuh katimbalan Kanjeng Dipati ing sak sampunipun jangan dika ngaturake sembah kandha sing panemu jeneng ingsun sak menika kepengin midanget inggih menika palapuran Kakang Patih Surwani jejiban ingkang kula sampirake pundhak ing ndika panjenengan kanan kelawan kiring Kakang Patih cer paduka menika minangka warangka prajane sadurunge Kadipaten Marga Kumantil iki Kakang Patih Surwani. Mekaten inggih. Keparang kula badhe matur anggen kalau nindakaken kewajiban
mimpin sekabeng para nayakan ing projo mandhapipun para tantama. Sedaya menika ketingal saya sekti mboten wonten salah tunggalipun kekirangan sandang sopangan. Ing boble sakwanci-wancinan dalem Kanjeng Dipati badhe aniti prisa kawula dalem. Kula kinten mboten badhe angujiwani Kanjeng Dipati. Kakang Patih Srowani. Inggih wonten dawuh Kanjeng Dipati. Sasampunipun jengan dika matur ingkang kados mekaten Kakang, awit jengan dika minangka warangka praja wonten salabetipun ing Kadipaten Marga kumanten mriki kenging kangge kap tepo palupi sadaya para nayaka praja mandhape dumateng para reng tantama Kakang Patih wonten tetembungan ing ngarsa sung tuladha ing madya mangkarsa tukuri handayani kang kanggo kena kabeh tepo palupi ning kabeh para prajurit ning sajroning Kadipaten Marga Kumantil Kakang Patih ing sasampunipun jengan dika ngaturake bab kewajiban Kakang ing sak menika kau jeneng ingsun kepengin mangertosi wonten pundi to alanipun anggen kawula jeneng ingsun nyepeng bawat pusaran ing adil wonten salabetipun ing Kadipaten Marga Kumantil Kakang Patih. Nyuwun sewu kepareng kula pepatih dalem ingkang badhe matur. Nyuwun iki. Panjenengan dalem jeneng Dipati wonten ing Marga Kumantil. Panjenengan menika gagah pideksa sugih bondo donya, sugih bondo bandu. Sekti Mahambara lan panjenengan dalem menika tasih muda. Mekaten iki. Nanging tasih wonten kekirangipun. Kakang Patih Srowani. Nggih. Leres menapa kang dados atur ndika Kakang Patih Srowani? Awit ing salebetipun ing Kakang Patih Srowani atus pundi Kakang Dipati? Sak derenge raosan nginang mawon dereng ngantos abang gambiripun Kakang Patih Srowani. Dadak sampun wonten panudya ingkang rumebet wonten salebetipun. Wonten menapa Kakang Dipati? Kaya ana wanudya kang mlebu ning sadering pendopo agung Kakang. Apa iki kang aran yaiku jeneng ingsun Cumpena? Ana wanudya kang mlebu ning sadering pendopo. Nek ora keruputane Kanjeng Sun Prabu ning sadering kraton Parangsuka Kakang Patih Srowani, kang aran Dewi Sekaring Kedaton Anggra iki Kakang Patih Srowani. Wonten menapa kang Kanjeng Dipati? Ketinggalipun menika pinggiranipun gerah kalau Putri Kanjeng Dipati. Kakang Patih Srowani. Dereng ngantos dengan dika matur Kakang. Temenggung lan Sinopati lan prajurit. Iki sadak Kanjeng Dipati iki rada gerah iki. Menika kenging menapa? Anggraini. Anggraini. Turutono brantanipun Kakang ya wong ayu. Kanjeng Dipati, semoga kula aturi mut. Wonten menapa menika? Tidak, tidak. Prabawane. Padha ngimutake Kanjeng Dipati. Mesake mengke enggak kedarung-kedarung kula aturi mut. Wasman kerkang Korea. Aku ki ora gerah tenan. Utangku jiwa. Wah, motor imut Kanjeng Dipati. Nise. Motor imut Kanjeng Dipati. Ayo ngene iki. Kuping ku srimulat. Roe ing dalu siniwa matur emut Kanjeng Gusti sadya pra wonten mriki mboten wonten ampun anggraono Kanjeng Gusti kula emut aglar ning cakra Alam tinting paksa kabejan Kanjeng Dipati semangka kula atur imut ing parandana langsung wingi monggo semangka kula atur imut menika pepatih dalem Kanjeng Dipati Allah Dewi Anggraini
kurutono blantanin pun kakang uraranin kang sura bakal tak jelomprangake ning jurang kasengsan. Semangga tak kula atur. Tak mulyake tak dadake garwa prambasring sak jroning kadipaten Maraga Kemandheke. Kayu kongre nikang jatmo. Wah. Temenggo ngasih nopati kabeh. Padha dimutake mesake kadhe pati ki awe ruci. Mumpung durung tebat. Aku iku ora kena konten, ora sambung ilang-ilangake wae. Sampun mboten kirang-kirang anggen kula nyuwun taken dumateng panjenengan
lan sedaya mertemu gumrat durut direk ngutake pendenan dalem kagerah tono numpamane ngantri gandrung kapiyen kaya mengkono keng surang ngutake marang jeneng ingsun Kakang Patih Surawati. Lan ingsun lingsen ing penggalih kawit tinulat cekabeng para nayaka gung kang padha swaning niki Kakang Patih. Sampun boten kirang-kirang anggen kula ngimutaken dumateng panjenengan dalem lan sedaya para temenggo prajurit inggih dherek ngimutaken dhateng panjenengan Kakang Patih Surawati dereng saged imut dalem Pati. Kakang Tumenggung Sura Pito. Sedhi kok dawuh Kanjeng. Apa bener apa Kang dadi ature Kakang Patih Surawati menawa jeneng ingsun istimewa kake. Terus pandikanipun Kanjeng Patih Surawati. Apa bener bocah prajurit utawa bocah lureng tampil? Nggih, leres sanget Kanjeng Adipati. Kakang Patih Surawati. Wonten dawuh katimbalan Kanjeng Patih. Yen kaya ngono jeneng ingsun sing luput ya Kakang Patih Surawati. Nggih. Ya sing gedhe pangapuramu ya anggon kuduka-duka yasini mboten menapa mon Kakang Patih Surawati. Nggih. Kakang Patih Surawati. Nggih kados pundi Kanjeng Dipati? Lajeng ngantika sampun matur ngendikaken menawi wonten ing kursi gading kenula kang sisih kiring tasih koplang dereng. Ingkang lenggahe Kakang Patih Surawati. Kula dina iki aja wedi kangelan jeneng ingsun derekno nak yen akan putra putri dalam sekali suami kula dhewe monggo Kanjeng Dipati monggo bubarno kang padha gantung sibo Kakang utawa temenggo asno pat kabeh padha nderekake Kanjeng Dipati Kang Aran Sukmo.
Sira wiyen tak waspadake kaya ora menungsu lumrah nanging teng sira iki yo pangkat lan gelar. Yen kok aku yo semono go tambuh marang teng sira yo ora, nanging pancen srawung wae nembe dina iki kisana. Yen to sira adipati-adipati saka ngendi, sapa kang dadi peparakmu? Pangertane sedulur, aku sok kadipaten ngambang angin. Kang juluk kutut jayeng semua balik kang siro sampai sana mengerti nono jeneng ini sana dipati margo kemantil kan sesilih dia itu suruh tegak iya kang siro tak jarak boleh lamu jonget dangit baris aku api rumawat ono yang parang suko jalanan aku pengen lamar putra putri kanjang simut ono yang parang suko mulut tak jarak kang siro tak sepikir aku bakal lihat kanjang tiwas pengeresan di sana. Monggo sarang-sarang kemawon mlebet wonten salah dipun kraton parang Sukma. Kowe jeneng ingsun uga kepengin nak yen akeh putra putri dan putrane Kanjeng Sunan Joko Bawono ing kraton parang Sukma. Piye yang sesilih Dewi Anggra ini? Kowe aja nyemoni karo aku. Sing ape ngamar ki aku ana ing parang Sukma. Sami kemawon ki sana. Aku ya nak yen akeh putra putri dalem ana ing sajroning kraton parang Sukma. Ayo bareng-bareng wae ora susah pakulayan. Wae aja nyurang nyurung. Mula bukane. Yo, serosok singkirake. Aku bang lakone bareng sekolah gemtas ladah barisan. Gelem sumingkir yang wis Kang Sira bisa nrangkai bangke.
Thank you.
emosi deh orang gimana balat. Oh, just...
Ono dadi ngono. Tatap dhewe, Mbak. Aku wis rada kesel.
aku ape malah. Malah apa? Malah sing gedhi. Sing gedhi ki apa? Tumo. Mbok takoki. Malah nek mbok takoki. Tumo iki. Cok, wis malah. Wong tua ibu tinggal, men. Leca lagi, wong tua melaku yo kecuan. Wes tua, elek rupamu kaya telek. Jajak ngetigo, kaya aku bagus, wajah trendy, masa kini wajah bagaikan mondi. Ya aku dah. Ngece mulu wong tua, kau belelek romansamu. Kualat kowe ger kualat ngale-ngale wong tuwa. Kualat piye? Ora trimo jatasi piye? Jatasi. Aduh. Oh, malah nantang karo wong tuwa asem iki. Kowe asa nantang aku para-para gelo. Dandelok ketoprak gelo. Ketoprak apa mulih? Ya lali aku. Ketoprak muda budaya. Ala dandelak ketoprak muda budaya lurah mene pol alas sing dadi ki ana Pak Lurah, ana Pak RT, ana wong arit. Lah, tenan ora? Ya wis tenan pokoke. Ayo go melu kudu ndelok ana. Eh ngono, ayo aku tak melu ndelok ya. Ayo. Ayo. Eh oh. Wae guyune modot ya sambles balang aku mun aku modot meneh ada sama yuk kok malah ambles ape lapo guyumu nyembake semodot malar kaya karet ta mbah iya karepe to gene kowe gumun ape mbok apano ya ape mbok apano jajal atuh asem Alah, wong tuwa iki kurang ajar yo, tak cekel gelomu tak klek-klek kapok kowe. Cekel piye? Cekel nyoh. Ya. Ayo hone kene. Nanti moleh. Yo, asem iki. Acem. Acem iki. Oke. Iki ngarep yo ana ngono-ngono apa iki? Lha, kurang ajar. Yo ngalen neh. Oh, cekel kabri we. Ya. Oh. Iya. Ora kena we lendot lendot dot i ah kula ngajian. Oh. Kok ngarep iki we. Ya. Oh, asem yang ngelak jengkelan no we wong iki jalane ngene iki yo. Alah tepuan ana iki. Iya we. Madang bodha we saiki. Ayo. Aduh tangan oleh ijak ya. Oh, ijak. Tek ana sing mecangal. Apa iki? Ijo. Lah. Proses aduh gatel-gatel, ada gatel-gatel dah, gatel.
Eh, kena ngajari ngantang ijak, ijak. Cekelin eh. Ijak. Asem iki. Aduh, gil. Dadah. Apusi, apusi. Weta apusi. Iya weh. Nono, aku melayu ya. Aku uji aku. Tau iya weh, gil. Iya weh, gil. What?
suruh tegel perut burim baris muka sarang tunjang busa basen senat jantung perut burim muka sarang tunjang busa basen ini adipati suruh tegel ora bakal tinggal gelanggang tolong pelayu ora gelam semenggir weh untuk kayak semenggir yang gelam jeruk bisa ngelakit bangke ular si keparat curat moko nawane mbring wah mambe atokno sakrijan nira